lagi di channel Lemah Miniatur Official. Di video kali ini ada yang mau nantang. Nantang sing ndi ki arep ki? Nantang tres sing ndi ra? Sing abang. Wedian sing abang. Ora sing agung wis iki. Ora wani. Ora wani. Pri sing agung. Siap melayani ora? Ora. Oh. Kalau saya wis paling nyali RC. Sang Agung RC oleh game. Oh! Oke, bocil iki arep nantang sing abang jare Sam. Siap gas ki, iki oleh mantep ki lho. Sing jarene mirip si merah. Langsung wis videone gas, mantap. Pokoknya.